mesem atine remo
mbok ya sing manut ya Mas ya Mas mane-mane mane-mane janara gunung ukuran bener pinolan ya lain warune daya daya bocah ayu maplang-maplang kanes yo Mas jakawuri Mas sika saumpama saben desa guru katakan manungsa urip ning alam dunya becene kodene sing sabar narima eling kote eling karo Gusti lan papare para kanca apa padha ngerti anu apa wae karen kuwi apa supaya sing kaya eling eling bareng tembung ketelung tegese sebisa tata krama pindone kuwi temen epek telung kuwi tanpa selirat dadi wanita utama dendeng semut tak bakar gari sarapku merengat dadi bocah mbok yo sing manut yo Mas yo Mas jangan yang ngenter dan nyune utang sidene semper medeni bocah kecor ditandur nang pikir sumur wis makmur jalani sanak sedulur kreston nes jangono janawuri masih kesak umpama